seneng karo kata-katamu isu arep mulih lho, Bir. Napa, Pak? Pak Dalang, mencintai itu tidak memandang umur. Nyun pamit ngono kuwi lho. Kapan nek ngomong iki lho kapan? Makasih. Ngono enek wong akeh nek bojoku ora gelem ngakoni. Saestu niki Bu amit sewu nggih Bu. Kula wingi niku nganu Bu, kan jenengan teng Tulungagung. Pak Yek aja mulih sik Bir sik nunggu ngancani aku. Ngoten lho Bu, saestu niki Bu Pak Yek niku fitnah Pak Jan. Ampun ngoten Pak, engko aku diarani netizen sing dasar Bir kita menggoda Pak Cahya kun tadi malah kaya ngono Pak. Alah ben kondang pisan lek tukang godho dalang ngendi-ngendi. Mbak Yu Setiaji perwakilannya ini enggak Mbak Yu mriki. Ah, mriki amun teng mriku. Ah, nggih. Iki sak brebetan kaya Mbak Tatin Titot iki. Bodinya seperti badannya kita pada dalam bodinya aja yang miring. Mboten nggih. Sae sanget. Pak Dalang. Nggih, Mbak. Asmanipun sinten? Dalem Heni, Pak Dalang. Oh, Mbak Heni lengkape? Heni Podang. Jenengan niku janjane penyanyi napa pelem? Lah kok pelem to, Pak? Lah Blitar mriku enten pelem podang. Pelem niku kuning gawedhi, lek dicokor mak grep sino banyune akeh, Mbak mriku. Betul ngeten iki? Heh? Ngeten iki ngian pelemnya. Nggih, sami kali jenengan ngoten niku. Nggih. Yo ngaturke salam hormat yen kali pembina Sekar. Ayo niku apa dilihat. Sak terima dalam ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngaturaken sugeng dalu dumateng Bapak Sohib ingkang kawula hormati, terutama Bapak Yuliatmono yang saya hormati. Selamat malam. Lan ugi untuk pembina Setiaji ingkang kinurmatan Bapak Rakina sugeng dalu. Matur nuwun sedaya para tamu karawanipun ing dalu menika. Mugi-mugi sedaya para tamu ingkang rawuh ing dalu menika tansah pinaringan sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Mugi-mugi paringi rezeki lancar berkah barokah nggih Bapak Ibu. Amin ya rabbal alamin. Lan ugi Pak Joko selaku Ketua Sekar Seniman Karanganyar sugeng dalu dan yang mewakili Ibu Pesindan Nyun Sewu nggih. Bu Kesi. Idola saya sepanjang masa. Mugi-mugi sehat selalu nggih Pak Cahyo, Bu Kesi. Amin. Mugi-mugi teman-teman pengrawit semua tansah pinaringan sehat semua. Menika para senior juga nggih Bu Kesi nggih. Alhamdulillah saged pinanggih. Menika dos pundi Pak? Kula minangka wakilipun para kanca-kanca Sanggar Madangkara ugi ngaturaken panuwun dumateng para panitia sedaya nggih. Setiaji sampun paring penghormatan ingkang sampun ngrengkuh dumateng kula sak kanca ingkang sangat luar biasa Mbak Yu ngoten niku. Nggih, sami-sami Pak Cahyo. Mugi-mugi menika dados silaturahim ingkang sae jumbuh kalih ngendikanipun Mas Joko Petruk wau. Nggih. Yen pancen ngatur seniman niku pancen ya angel mergo ibune dhuwur-dhuwur. Niku seniman lek campur sari karawitan ngoten ditata gampang sian. Sing angel dhewe niku nata dalang. Mergo dalang iki kulino dadi pemimpin lek dipimpin iki sosok angel. Nggih. Contone. Contone kula barang niki. Nggih ngoten niku. Jenengan mang nembang minangka tandha katresnan ngoten monggo borong derek. Nggih. Kula nyuwun podang kuning mawon nggih. Wah nggih.
Gandeng asmane ya Mbak Heni Podang ya tembange Podang Kuning. Ha nggih, coba kaya apa. Dipun bawani komplit nggih, Mbak? Aduh, ya ampun. Alah kok ya ampun pripun. Ya kudu dikomplite ngono. Ayo. Ayo Waranggono iki saya sepuh rumah saku malah saya kemayu-kemayu. Lah nggih to. Padha karo bojoku kuwi lho ya. Pripun? Kok dalem menika Bu Sing Kesi? lanang arepe munggah panggung diambungi ngono. Loh, itu kan merupakan semangat kagem panjenengan. Harusnya jenengan bangga dong punya istri seperti Bu Kesi. Nggih. Nggih pancen ngoten niku ingkang sae ngoten niku. Nggih. Panjenengan Bu Kesi menika le tresna kalih kula niku sepenuh hati. Lek umume wong wedok niku 100%, dhek 250 tok. Hati malah langkung, Jek. Langkung ya Allah, luar biasa. Tapi panjenengan menika kalih Bu Kesi memang pasangan yang sangat serasi dan selalu pripun nggih harmonis gitu loh kalau dilihat ya. Nggih, ta leres nggih. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sebagai contoh untuk para adik-adik. Nggih. Nggih, ngoten niku arep golek sing kaya apa lho, Mbak? Nah, nggih. Pripun melih? Nggih, Pak, nyun sewu. Menika lajeng kemawon nggih mbok tansah ngagem bawa. Lah kenapa lek bawa kenapa? Mboten napa-napa. Alah, Bu. Kowe ora anggarane ora gelem bawa jenengan mumpung Lah mboten lho, jenengane pripun to? Ini ada anggarannya sangat besar lho, luar biasa lho. Maksudnya Pak. sing kagem nembang niki lho kan Oh nggih, lah pripun? dibawani Asmarandana mumpung petuk kaya. Ya Allah. Wong nembang pisanan mosok terus langsung tak tuntak ayo dibawani riyen. Nadyan wujud temong paksi. Tepuk tangan luar biasa. Nguntit ora gelem bawa lho, Mbak sampean. Lah nyen sewu, kula menika sanes pesinden Pak nyen sewu, mbok menawi mangke iki kathah kirange nyen pangapunten nggih Pak nggih. Lah kok kudu sinden iki apa? Kula penyonyo. Oh, layak kula diantemi wong mendem lho penyonyo. Penyanyi, padha mawon penyanyi kalih sinden padha mawon. Sae terus ya selirane tiang-tiang sakniki piyai kados jenengan niku. Gedhi ngoten niku Pak. Nggih, to lah nggih to Pak. Ngersakne Pak. Mboten Mbak. Kula wis ra mampu. Duduh lene wau turene duduh empuk. Iya. Kuwi gedine semono ki cara perahu ditumpaki ora uling. Pripun? Mboten, monggo dados. Ya Allah. Geten aku gak patek krungu mau ya Allah. Ayo. Monggo Mbak penyonyo ayo. Jenengan mboten pengin banting sentir ngoten lek nyanyi kan sosok napa niku berhubungan dengan apa umur ngoten lek umur 30 munggah ngoten niku napa niku kesusul liyane sing luwih enom to. Mboten pengin dadi sinden ngoten niku. Kula to Pak, aduh ketinggalan pun mboten ketinggalan saya sudah terlalu apa ya Bu ya? Apa? Ketinggalan mungkin mbok menawi nggih. Mboten enten ketinggalan. Mboten nyandak ngoten lho Pak. Mboten enten batasane ngoten kasep utawa SPYT mboten enten lek sinden niku. Tapi kalau Bapak mau ngajarin boleh? Hah? Mau ngajarin saya nyiren boleh? Ngajarin Mau boleh. Kula ngajarin jenengan. Aduh, kula mangke lek ngajarin jenengan dugi ngriya disampluk parut kula. Niki mawon berdamai ya malah jenengan ora. Ya Allah, malah curhat ya Allah. Bu Kesi, kalau nanti macam-macam lagi silahkan calling saya, ya, atau gedruk ping 3 sebut nama saya, oke? Siap Mbak Eni. Oke. Tenang Mbak Eni. Tapi kalau saya tuh ya Mbak ngeten nggih, teng panggung ngeten niku bojo kula menika pun ibaratipun milik umum. Milik umum. Teng mriki pun kula liarke. Oh gitu. Jadi wingi dalu kula mboten tumut tanggapan teng pundi niku alun-alun Karanganyar Pak Bupati. Bojo kula niku dan dijaraki karo Birgitan iki lho. Bocah niki. Iki lho.
Ya wis kono kesempatan wong aku ra melu Pak. Pun ngoten niku pun kula bebas, pun kula liarke, mboten napa-napa. Nggih, nggih. Ben malah biasane lho. awet enom Oke sih, biasane lek bar wayangan lek sinden langsung brubut ndang mulih ngono lho. Mambenge rampunge lek jam 3. Rampung jam 3 dhek jagongi aku ning omah nganti setengah 8 isuk. Ya amen ngene, aduh capek. Dadane dijok-jok ning. Ujune aku anak kaji langsung astagfirullahaladzim. Allah. Lho aku yo ngerti dhewe lho. Yo iki to, iki Birgita Jan. Wah, aku ra melok lingguh ning jok mobil ngarep dhewe sebelahe Pak Yoyo. Lah iya, aku umurku malah kaya wong 17 tahun ngono lho. Ben apa Bir bapakmu semangat tono, dhek dadi semangat sejahtera pikirane ngono lho. Ben ora karo aku, lah aku stres dhek iku. Tak ureng-ureng wae. Yo stres wong seneni ayo. Ora apa-apa ya, Nduk, semangat nggih. Mesake ngeteng-ngetengi gaweane buke ya. Yo, Mbak ini yo. Halo. Halos manis nengsem Sugih cengkok ya, Mak. Piai Putri biasanya lek sugih cengkok ngono ki lek nang omah ya sugih cengkoke. Nggih cengkok nek unek-unekke bojone maksude. Nggih. Ning marem nggih jenengan seniman Karanganyar dipun ayomi kalian Pak Juliatmono. Si alhamdulillah ayem tentrem Pak, alhamdulillah. Nggih anggenipun gatekaken dumateng seniman seniwati ngoten niku. Nggih leres, nggih. Mila nggih leres ngendikanipun Mas Joko Petruk yen ngaku dadi seniman Karanganyar aja sok ngarep-arep Karanganyar wis paring apa marang seniman ning kudu diwalik seniman sudah memberi apa kepada Kabupaten Karanganyar ngono kuwi. Mula angger sing dawuh iki terus kabupaten utawa Pemkab utawa Sekar ngene iki anane mau sendika dawuh. Iya ngono kuwi. Ya, Mbak. Masubingkan kula nonano golek isi podang jenar lalu ibu bunga nyanding bisa dadi terima kasih bawanipun dipun lajengaken lagunipun Podang Kuning karya Dalang Darno. Wah ya. Podang Kuning adalah doa yang terbaik untuk seluruh warga masyarakat di Kabupaten Karanganyar. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga dengan ulang tahun Karanganyar yang ke-107 mampu terbang tinggi menuju zaman keemasan bersama Pak Juliatmono. Monggo dipun aturaken Podang Kuning saking Kendang Mas Nopal. Yuk. Monggo Mas. Ya.
Bersama Setiaji Seniman Jatipuro Ngawiji. Sindan Madangkara, tepuk tangan untuk Mbak Heni. Matur sembah nuwun. Pangapunten kathah lepatipun Pak Dalang. Nggih, dawa sami-sami. Mugi dosa jenengan kali kula dipun lebur ing dina ingkang fitri menika. Malah kados lebaran lho jenengan ki lho. Lah jenengan sapi kaya ngono dadi njaluk ngapura barang ngopo to, Mbak? Mbak. Sae sanget. Mbak nuwun nggih. Nggih, matur suwun Pak Dalang. Wonten malih yang badhe dipun sampaikan kata-kata. Insyaallah sampun cekap. Cekap, Matur nggih. sembah nuwun sanget. Mohon maaf dari teman-teman Setiaji mbok menawi dalam penyajian atau dalam penyambutan tasih banyak kirangnya ya Pak Dalang Nggih, ya. kirang sekedhik wau kula ket dugi ngantos sepriki dereng mangan nggih wau. Ning niku pancen wis dadi napa niku wis dadi budaya kula, Mbak. Ah nggih, ngaten. Kula nitene bolak-balik angger mangan udan niku, Mas. Lho, ngoten. Dados Nggih. nek ngaten iki jenengan puasa dulu mboten dahar nggih. Mboten mangan ning bar wayangan terus mangan sinden, Mas. Bojoku. Ayo. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Dalang. Nggih, sami-sami Mbak Eni. Aduh, luar biasa. Terima kasih. Selanjutnya ya ganti artisnya Madangkara. Ya, sapa? Iki sing wiwit wayangan budal wayangan mambengi nganti mulih le gemati karo aku. Ya. Sapa? Mbak Birgita Ayu. Ayo. Coba kaya apa Cahayu sing denok diblong. Seneng karo kata-katamu isu arep mulih lho, Bir. Napa, Pak? Pak Dalang, mencintai itu tidak memandang umur. Nyun pamit ngono kuwi lho. Kapan nek ngomong iki lho kapan? Makasih. Ngono enek wong akeh nek bojoku ora gelem ngakoni. Cublak suweng berdiri Birgita Ayu. Yuk. Cublak suweng epek keranda, kamu kan sudah budal, pak wale rale sapa mungkin delekake sing sipon delek apa sing sipon delek apa.
kasih Mbak Birgita. Nggih, Pak Dalang, wilujeng dalu Pak Dalang. Bagaimana perasaan panjenengan kemarin Pak Dalang? Setelah kita ngobrol sampai pagi niku gimana perasaan jenengan? Aku ki bar mayang biasanya langsung turu mergo mripatku ngantuk campur kesel. Mau ki kaya HP bar dicas ngono. Dadi ki menyala padang ngono lho. Ora awake dhewe mau iso akeh diskusi to, Bi. Nggih, kata diskusi, Pak. Lek nuwun sewu, sok-sok ki aku menyajikan pakliran untuk piyai-piyai sepuh sing bener-bener pecinta wayang, pengamat wayang iki pancen gawe aku kuwi. Ning untuk menyajikan pakliran untuk generasi Gen Z, no? Nggih. Nah, kuwi sampeyan sing sebagai penyambunge Dalang Cahya Kuntadi ngono kuwi. Ora pedhot sajiyane ngono lho, Bir. Nggih, Pak. Leres niku, Pak. Harus seperti itu, Pak. Karena perkembangan wayang ini kan harus terjadi ngoten lho, Pak. Kalau tidak dikembangkan ya wayang akan hilang ngoten lho, Pak. Menurut kula nggih, Pak. Bener. Ayo moga-moga awake dhewe semakin berkembang ya, Bir ya. Nggih, amin Pak Dalang. Tegese karo kanca-kanca Madangkarai sukses kabeh ngono lho ya. Nggih, amin. Saestu niki Bu amit sewu nggih, Bu. Kula wingi niku nganu, Bu. Kan jenengan teng Tulungagung. Pak Yayat aja mulai sik bir sak nunggu ngancani aku. Ngoten lho, Bu. Saestu niki Bu Pak Yayat niku fitnah Pak Jan. Apa ngoten Pak? Engko aku diarani netizen sing dasar bir kita menggoda Pak Cahya Kuntadi malah kaya ngono, Pak. Alah ben kondang pisan lek tukang godho dalang endi-endi. Ngono kuwi. Ah iya bakul tempe. Monggo sing bener dek lak Kediri nggih tahu takwa tahu kuning ki lho, Nduk. Dadi ning daerah alun-alun Kediri mesti enek bakul. Sing bener iki bakul tahu takwa tahu kuning lho. Ah iya ngono. Pak Yuli sik lenggah. Tasih, Pak. Matur nuwun sik. Nggih, Sampeyan lek yo lenggah ning Karanganyar to? Nggih, Pak. Kula sakniki ten Gondang Rejo, Pak Yuli. Aku arep dadi wong Karanganyar, Pak. Syukur. Sik ngenteni. Tak arahne kabeh sinden kuwi Pripun, Pak? dadi Karanganyar. domisili di Karanganyar. Ben penak ya, Pak. Sampeyan ning Karanganyar tak anjurkan. Terus Mbak Diajeng Chandra lenggahe ning Karanganyar. Ning Songgorunggi ana Ndagen. Lho kaya ngono iki Pinong iki ya ning kono. Ning ndi kae, Nong? Karangturi. Karangturi ya Karanganyar. Nggih, Karanganyar. Iki mbiyen lho Umi arepe ning Kartosuro tak kon pindah Karanganyar ya. Golek wong Karanganyar rek, tenan. Ha iya, ngono kuwi. Wong Larsoe takon pindah kok ae. Heeh, men kopen ae. Ayo matur nuwun sik karo Pak Yuli. Matur nuwun Bapak Yuli. Sampun kersa rawuh nggih to, Pak. Sampun kersa mendukung Madangkara. Nggih, Pak Yuli mugi-mugi panjenengan sehat, Pak Yuli. Panjang yuswanipun. Tuku gulali karo tali. Pak Yuli, sawarane sinden ampun lali lho, Pak. Aku guting karo kowe lek entek-entekane iki terus njaluk dhuwit ngono lho ora. Lho, lha nyapa lho, Pak? Ya pancen butuh, Pak. Ya butuh kaya apa iku kudu dibesut sing halus apa piye. Aku apal karo Birgita anggere nek wong sugih utawa pejabat teko, praupamu tak sawang kok kene malah kaya kotak amal kowe malah ora ngono kuwi. Enggak pareng ngono kuwi. Pak Yuli wis maringi job piro karo Madangkara bolak-balik. Iki wae bengi iki aku kon milih. Apa nggih, Pak? Kowe milih ndi? Anu Jakarta apa ning Karanganyar? Karanganyar sing cedhak mawon, Pak. Ya kowe lek mau masuk ben ning Jakarta. Lho kaya ngono kuwi. Lah nyapa kok jenengan mboten milih teng Jakarta? Sesuk-esuk sik petengan teko omah wis anakku. Lah, terus Lah arepe pangkor jengleng kan iso ning omah. aduh. Bagaimana Pak perasaannya? Sampun maem. Napa? Jenengan sampun maem. Mam apa? Maem Bukesi maksudnya, Pak. Padake panganan ora. Urung no sik ngono. Ayo nembang kagem Pak Yuli lan uga kadang-kadang Setiaji lan ugi Pak Lurah ya lenggah, Pak Camat ya lenggah, para sesepuh ya lenggah. Nggih. Mbok pilih enten request, Pak. Nggih, ten mriki mboten enten request. Pak Yuli ngersake napa Pak Yuli? Manut. Oh, manut. Nggih. Kelangenane Pak Yuli iki caping gunung, Nduk. Nggih. Nah iya. Cuaping gunung. Biasane panjenengane mesti kersa nembang sak bawane caping gunung. Lah, harusnya ngoten lho, Pak. Ning mbok menawa sayah wong mau bengi ya wis kaya ngono, to. Lah, bengi iki panjenengan ngersake menikmati saja. Ngono kuwi. Ya, Bir, bawane Bir. Lho, bawa, Pak. Oh, iya no, jengglengke no. Berarti nek bawa ya 100.000 ya, Pak. Kowe njaluk ning sapa kuwi? Jenengan to? Oh, beres ora mung 100.000. Besok amplop kandel nggih kowe. Ayo. Tenan. Kandel isine mek surat ae, Pak. Lek ora aku bareng sampean lho, Pak. Hah? Lek gak aku bareng sampean. Iya ngono ya kenek. Aku tak ning bis ae lek ngono.
Tak enteni Pak, jagongan suwi lah kok tak kira ki ayo sarapan bareng. Lah kok jebul jenengan malah sarapan ki piye to Pak. Dan banget tenan. Aku mikir lek sing tak jajakne iki mung sapa jenenge Yuda karo Larso kan enteke pompole 30.000. Lah karo kowe karo Wino karo Mbak Li lho entek malah akeh no ora. Jan jatah. Manajemen penting ngono kuwi. Mergo wingi ditinggalne 3 aku ngarep bukesi aku mek digaweni dhuwit 50 ngono. Mangane to Pak, jenengan sebagai lelaki kudu menyimpan uang sendiri, uang kenakalan lho Pak. Maksudnya uang kenakalan iki ya digejajakke para-para yoga, para-para sindan lho Pak. Ora kok aku lek nyekel dhuwit iki ora iso panjen bir ora iso. Aja kok nyekel ngitung kuwi lho mesti kleru terus aku iki. Berarti kula siap mawon Pak. Kula siap dadi sekretaris jenengan tak ngitung dhuwit ngoten lho Pak. Oh iya. Lah ngono sesuk kowe nang Omah Dangkara gantan sekretaris ya. Siap. Gerak ngono lho, ayo. Nganggo rok. Rok sepan kae lho, ayo. Sendale jinjit mboten Pak? Jinjit. Ayo. Tur karo nggo mat ngono kuwi. Kacamatanan? Harus wajib kuwi. Ayo nembang malah tekan dindi. Saben bengi jotos-jotos malah gawang kelire iki pertama kali di Indonesia karena terbuat dari tembaga. Oh niki baru ya Pak berarti. Anyar iki. Lek ora sowan ning Laladan Jatipura ya ora tak aturake. Ayo. Nek kelire baru ngono iki kudune jarik yoga, jarik sindeni ya baru Pak. Aja sampean terus sing baru. Sampeyan ora ngerti, mungkin ajare ya anyar kaya ngono kok ya. Endi lho Pak iki wis suwek iki lho Pak delok. Wah, sini sing utuh kowe anggar petok aku mak suwek kok bener marang. Ayo. Ngono iki dadi fotokopi lek njaba suwek berarti ya. Yo. Ayo, Pak. Ayo anu bir, ayo sini. Ayo. Yen memajang hamong karo janur kuning menuju utawa OTW menjadi waranggono sing viral tenan. Balah pun viral Pak. Lah apa? Pun viral lah. Kula niku gumun Pak. Jan kok iso netizen iki jan lek mengetik itu bahaya sekali Pak, tenang.
Kuwi ora masalah, ora masalah. Ketika jenengan menjadi perbincangan entah itu positif apa negatif, otomatis wong lak ngomongke sampean. Nggih. Ngono. Lah ketika jenengan menjadi rembug orang banyak akhirnya jenengan ora krasa jenenge saya munggah, saya munggah, saya munggah, saya munggah. Ngono kuwi. Malah artis-artis kae ben tenar mesti gawe masalah malahan ngono kuwi. Akhirnya jenenge mumbul meneh ngono kuwi. Aku ya nggumun lho Pak, padahal aku ya gak tau gawe masalah, padahal aku ya jujur saka hatiku lho Pak, tapi kok ya dadi kudu gawe masalah lek pengen kondang ngono kuwi. Ora mung sinden dalang. Lek pengen kondang diel ngono kuwi kudu duwe demenan ndangan. Lah. Lambe elek digugu ora. Kira-kira jenengan kapan, Pak? Aku ora pengen kondang pir. Oh. Yang penting harmoni keluargaku. Tenan lho Pak. Heeh. Kok enak mak selenting kisah yang kun tadi bersama sinden titik-titik ngono pripun Pak? Titik-titik ora cetok. Masa ya seorang Cahyo Kuntadi dikabarkan gandeng dengan seorang waranggono dari Ngawi yaitu Tuti. Ora mungkin. Ora mungkin. Mesti wong mesti biasa wae Pak. Heeh. Wis ben alami ya Pir ya. Iya Pak. Coba Cahyo terus no. Panas dian Parian wiwit saking Mbak Lia Sundari. Loh, bukan sih mboten Pak. Hah? Bukesi Bukesi kok Bukesi iki tak kon istirahat. Aku dalang sing tak tutne lak Pak Purbo Asmara. Nggih, nggih. Dadi Bukesi mulai saiki tak dadine Bu Ninuk. karo foto-foto ngono Pak. Heeh, tak muliakan jare pengendikane para kiai, para pinter kae, ketika kamu ingin dimuliakan oleh Tuhan, maka muliakan kedua wanita. Satu ibumu, kedua istrimu. Lah kuwi. Tak mulyake Bukesi ora usah nyambut gawe ngopo to Bu, santai wae. Berarti ya go karo sinden gak dimulyakne Pak. Hah? Ya go karo sinden gak Kowe dimulyakne. esuk sing mulyake ya bojomu, ngopo kon mulyakne? Lah kan aku melu padang karo melu jenengan. Lho, sampean tak seragami, gawe lendang seragam, jarike apik ngono kuwi sound sisteme kepenak, gamelane becik. Ngono lha dimuliakan. Ya kurang to Pak. Lah iki kudune seragam karo yoga iki ora padha karo yogane kok Pak. Lah maksudnya? Iki lho jarike kudune seragam karo yoga. Iki ora seragam iki Pak. Ya alon-alon. Wong kuwi lho, apa kuwi jenenge? Klambimu kuwi lak kuning. Kuning. Lha iki yoga rong duwe kuning. Rong duwe kuning. Lho, iki lak ran ade ngemis ning Pak Juli kan angel iki calone. Lah iya. Heeh ngono kuwi. Ayo Mbak Lia. Mbak Lia sik, ayo, monggo Mbak Lia. Sundari, ayo. Bunga mawar. Bunga mawar. Ngapa ta nak dhisik aku kok? Pariane rayan. Tukaran. Bunga menur. Bunga menur. Karang anyar. Karang anyar. Mugi tambah makmur. Allahumma amin. Selanjutnya monggo Mbak Diajeng Chandra Mulya dari Songgorungki. Cakar-cakar. Cakar-cakar. Wah, patulinan iki. Aduh. Lawang kembang mawar pun dipakai. Oh. Ya Iya. dipakai. Monggo sing biasane nyakar iki kucing. Iya. Lah, sing Kayak akeh senengane Pak. Kucing kok. Ngono kuwi. Wong ngono kuwi lek ora tunggu kucing ora marem, Dek. Ah, Ayo. Cakar-cakar. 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 Ning pinggir watu. Warga Karanganyar harus tetap bersatu. Allahumma amin. Bapak-bapak menen lagi warga Karanganyar nggih Pak nggih. Jenengan sedaya. Monggo Pak diamini ngangge jenengan piyai nyeni piyai budaya. Diamini ning ngangge lagu kaya sinden-sinden wau. Allahumma amin. Monggo Pak, tunggal kalih tiga. Allah. Tepuk tangan untuk bapak-bapak sedaya. Wah, nyeni tenan. Terima kasih Mbak Chandra Mulya. Selanjutnya Mbak Winong. Inang iki. Iki. Iki wis iki. Iki wis dinteni nang bantunmu. Diuculi.
Aja diuculi dhewe, wis enek sing tukang nguculi ngono kuwi. Saru. Ha iya. Diuculi. Heeh. Kok yo anteng. Pasrah kok ayo. Heeh, sing nguculi marane KWN dadi. Ayo. Maksudnya nguculi sanggul lho, Pak. Iya, iya. Pak, nguculi sanggule anteng. Mungkin nek obah kan malah kena jepit kan sakit to, Pak. Oh, berarti nek diuculi gak entuk obah. Nggih. Alah aku wong tuwek ra ngerti nang. Diuculi piye? Diuculi kok malah anteng. Heeh. Bapak Yuli sangat ganteng. Nggih. Wis parikane sinden njaluk saweran iki ngono kuwi. Lah, Allahumma amin. Didongakne tambah ganteng berarti kan umurnya tambah dawa wonten lho, Pak. Iya. Bukan ganteng karo umur ya apa? Loh, kan awet muda ngoten lho, Pak. Masih ya apa jenenge umure besok Pak Yuli 100 tahun tetap ganteng ngoten lho, Pak. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Heeh. Terakhir iki, Umi, Afifah. Ayo, wis sehat wis. Akan pola kok. Ayo. Ayo. Ning pasar. Nang pasar tabrak motor. Ayo. Kisahmu iki, Ning pasar Nang pasar. tuku sukun Tuku sukun. sedaya warga Karanganyar mugi guyub rukun. Monggo, Pak. Allahumma guyub rukun ya. Awakmu lho urung tebir? Ya, Pak, wis aku tak pantun ya. Tak parian. Iya. Pantun Jawa. Ya ben iki lho, Pak, generasi Gen Z iki ngerti lho, Pak, iki parian, berarti bahasa Indonesia niki pantun ngono lho, Pak. Ya mula tak jelaske to, pantun Jawa lah ngono to. Heeh. Geli. Dikapakne geli. Seta, Pak. Geli. Geli. Mergo nganggo klambi. Heeh. Bapak Yuli panjenengan ganteng sekali. Allahumma Amin. Biasanipun nek enten sing kula lemoten niku apa niku disawer 50.000, Pak. Pak Yuli iki nanggap wayang kulino wis ora nggugu omongane sinden-sinden kaya ora koda. Sinden-sinden kota amal ya, Pak. Iya. Ya, Pir. Panas sudan haleng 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 capek gunung. Yuk. Nadyan wadon sarta Swara suling ngetan kali ulung jumeneng nduk Umi Hafifah ngancane Mbak Yumu kita. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng saking Sekar Egar Multimedia Narendra TV Kusuma Production. Wah iya sing kepareng rawuh ngestreni nyeng kuyung ana lokasi yo, Pak. Yo, angkaten langgame caping gunung katur dumateng Bapak Juliat Mono. Ya, monggo. Dek jaman berjumaran jarak
kasih luar biasa. Ya. Ya gentu iki Umi Hafifah, Nduk. Wah. Wis pirang-pirang tenda ra pethuk, Nduk. Ayo. Nah, wis piye? Ayo jumeneng sik. Piye dengkule piye? Pun aman, Pak. Penaman ya, wis iso ditekuk ya. Sampun pun saged badminton. Iya, badminton engko kena karma lho engko badminton. Lah seneng amun nyemes terus lek wis rabi cemesi genti lho kowe ora malan ngono kowe. Oh, Iya. Syukur. Sing luka ngendi ae to, Nduk? sing luka hati saya. Boten sing luka niki lho. Jenengan kula dodohi niki lho. Ndi? Niki terus kuwi. niki. Masalah. Piye to ceritane piye? Amakmu piye pasan kuwi? Aduh nek diceritakne mungkin Cerita gini. Neng ndi lokasine TKP-ne ning ndi? ten wingking gerbang UNS. Heeh, awakmu kon ndi wi? Kok Kula- Burjo? Nggih, kula saking mriko. Heeh. Kula saking Berarti arep nugel dalan nyabrang. nggih Oh, nyabrang. heeh. Mboten no, kula sing lewat. Mas niku sing ngajeng nyabrang. Oh, arep nyabrang terus di sing nabrak awakmu apa kono? Mriko Oh, ditabrak iya, saking pas. tengah. Pas kuwi. Bener kuwi lek sing lanang sing nabrak iki pas. Ayo. Terus yang dipilih tengah ta wis nabrak kuwi? Nggih sing tengah, iya. Pak. Lara, Tapi Nduk? mboten pas sakit. Heh? Sakit. Sakit. Ayo. Ra apa-apa, Nduk. Ngono iki malah nggih rambu-rambu men saya ati-ati ngono kuwi. Tujune sampean gur luka-luka ringan kaya ngono kuwi. Mula kuwi diengetke karo kahanan bar kuwi le ngebit nyepedah sing ati-ati, alon-alon waton kelakon nganggo paugerane bis mepsa. Ngono lho. Nggih, Pak. Ngono kuwi dilekne tenan nekat ora. Jane nggih pun alon-alon tapi nggih kersane ngalah kok, Pak. Ya ora ya pancen ya kurang ati-ati kuwi ngene. Ngene dilekne ngene pancen kaya ngono. Pancen awake dhewe iki ya ning kene iki ya rong tau ya, Truk. Ya karo nyambut gawe ya karo rekreasi. Nah ya mubeng ae mau. Ha ya. Mubeng ae. Survei ae. Ha iya. Kuwi anu nak apa jenenge kuwi sambung wanci dalu mau dikersakake. Sampeyan sing nembangake. Tapi kula bawa mboten. Yo dikumpliti nembung Tapi petuk. kula nyuwun sing bawa Pak Taslim. Oh, sebabe. Kula kangen kali Pak Taslim. Oh iya. Kali swantene Pak Taslim niku lho, Pak. Ya Allah. Anggere wis kita amung niku wis. Kita amung. Heeh. Bener, yes Mas Taslim iki leganono kuwi. Anakmu wedok sing ngersakake. Ha iya, bawa kaya apa. Ya karo kanca-kanca caksi lover gen seneng. Ha iya. Apa ngerti? Ha iya. Bone sing basa Arab. Kamera on. Ha iya. Yo, Mas Taslim bawanono. Sing basa Arab iki ya, basa Arab. Yo, Pak. Emanipun Yayipun akrami suarane nah Pematurang sun suara le gila kok kuwi terlalu mloho kuwi kemlahanen kuwi ora ngerti semu kuwi ayo Mas sun ingkang anggarwa wong hayung rucit wae karo wara-wara rekake nadyanto cilik-cilikan
Sanggar Madangkara sok Minggu tanggal 10 ki ya memperingati hari wayang. Elane. Jam pira? Wiwit saka jam 8 isuk nganti menjelang adzan zuhur. Lah ngono kuwi. Tek awan lho ben beda karo kancane liyane lak do bengi. Awake dhewe isuk wae. Jajak. Terus disambung neh sok tanggal 29 lek sesuk ki bocah-bocah siswa sing ngenekake lek 29 sing ngenekake ya kuwi mung srawung wong sak kampung hari wayang. Iya ngono kuwi. Wis ngono kuwi. Piye carane wong sak Indonesia kudu pirsa kabeh lamun to 7 November ki hari wayang. November adalah bulan wayang. Bulan. Bulane gilap. Monggo Mas Taslim. Prandene maksa ukur. Syukur. Syukur ayo. Syukur. Iya. Syukur jungkat ayo. Yo. Jebul Nimas uga Iya. nanggapi wingi bar wayang apa jenenge Kiai wingi karo Mbah Kiai didangu sing maos kirok sinten Pak Dalang niku nggih saking lare pondok pondok pundi pondokan ayo ngono transit malah ayo ayoto sambung rasa nanging wanci dalu tan ana ingkang ngrubeda nyuntak tresno nadyan mung srana piranti iki tak senengi iki apa iya gambarmu uga ngeklo ya tapi Pak
muga-muga suaramu tetep awet alus kaya ngono nduk Umi. Alus suarane gilat. Bose to ngono ae iki ora. Tur karo Laras iso pleng karo gamelan Kiai Berkah Slamet iki jan wis nyawiji dadi siji ngono. Iki saya nyawijine lek kowe mulihmu bareng gamelan wah temenanan iki saya apik. Napa nggih ngoten niku, Pak? Wah temenanan. Sareng truk berarti. Oh iya, aku mbiyen iki jaman sik apa iki sik bocah ngene kerep nderekne Mbah Sukron wayangan bareng truk ngono kuwi. Wis melu nata wayang, nata anu apa nek kowe gelem melu nata apa jenenge iki gamelan ngono iki lah temenanan. Wis to mesti beda kowe engko. Ha iya. Luwih kesel kowe engko. Malah kesel ora. Ya, Umi. Mendah payah yen tasita urip lan nandika mesti matur nuwun anak wedok luar biasa. Muga-muga bar iki jenengan sehat sak teruse ora ana alangan apa-apa. Amin, pangestunipun, Pak. Aku nangis lho nang omah krungu kabar kowe kecelakaan jan. Aduh. Alah napa nggih? Heeh. Lah jenengan lho mboten nyambangi kula. Lho, ambak ra nyambangi tak dongake kok omah iki muga-muga ndang sehat, ndang waras, ndang pulih, aja nganti engko enek apa jenenge luka-luka sing akhire mempengaruhi kecantikane Umi Hafifah lho kaya ngono. Nggih, Pak. Matur nuwun nggih, Pak. Kaya ngono kuwi. Iya. Iki ana